nganti ndalalah gelandang ana salah sawijining sinden sing nganti diboyong ning mancanegara. Oh iya. Wis anake melu. Heeh teko kono ae. Ayo inti sarine kaya ngono kuwi nok. Yen wong manca praja wae padha gandrung kang yung-yun, padha remen karo kabudayane dhewe. Yen wong Jawa ora seneng iki tegese kleru. Tur kenapa kok sing dipiji karo pepundenmu Pak Ponari kudu awake dhewe, ora kok njur awake dhewe iki le mayang ki apik ki ora. Ning pancen iki bab sing sakral. Sakral. Mergo iki wilujengan, mergo iki ruwatan. Mula sak bisa-bisa ya ngaturake lakon wae ora sembranan ya kuwi wahyu katentreman purba laras wae ya ngono. Dasar ya disengkuyung karo pengrawit sing handal-handal luar biasa. Handalan yen laris golek hondolan. Paguyuban iki jenenge apa? Kembang setaman lho. Ayo. Dadi ngesti budaya ya ana. Terus ndal bulur ya ana, kosala ya ana. Malah sak paket. Ha iya. Dene Pak Kuminto ya ana komplit. Ambak ngenong kuwi mata-mata ning kene nggih. Ha iya. Sing ngendang loro ngendang sabet karo ngendang jaipong ki jane sak rombongan ning tekane ya ora bareng mergo pancen rakur ngono. Ha iya. Mungsuh bebuyutan. Ha iya. Iya, rayan-rayan Imas. Ngawur ya ora. Aneh-aneh. Ya ngaturke panglipur sawetara karo ndongaake Pak Ponari Bu Tumirah sak kulawangsa, Mbak Dewi Yuli, muga-muga pikantuk berkah pangestune para sepuh, adi sepuh, para kiai alim ulama lan ugi sedaya para tangga tepalih, warga masyarakat, penonton ingkang hebat sangat luar biasa kepareng rawuh. Bisa ndayani marang keluarga ageng Bapak Ponari wontenipun namung ayom tentrem jenjem permanem tebih saking suker sakit wontenipun namung sehat walafiat rezekinipun kathah melimpah ruah kebak ing reh barokah sarta pinaringan tentrem lahir batin keselamatan donya prateng akhir klebu para penontone kabeh ya tak dongake numpak tronton nggawa cengkeh kabeh para penonton muga-muga rezekine akeh. Numpak tronton diparkir pinggir sumur muga-muga kabeh para penonton sehat lan panjang umur. Numpak tronton panas-panas muga-muga kabeh penonton utange lunas. Ngangge sepatu rupane ireng sinden pitu meteng bareng. Elak lagi. Hasbunallah wa ni'mal wakil.
ya wis nyuwun pangestu karo Pak Lurah Candirejo. Karo Pak Kamituwa lan ugi dumateng Pak Nurkolis, Pak Sarju bilih neng ndi-ndi awake dhewe yen wayangan kuwi ya mung murni gamelan kaya ngene iki nduk, ora ana alat musike. Lah iya kiwa dalang nek ruwesik rene apa-apane. Ora duwe keyboard. Biyen tau duwe pas pandemi tak dol nduk. Wong klasik kaya ngene mila nyuwun pangapunten dumateng Bapak Ibu sedaya menawi ngersakaken campur sari mangke nggih namung mligi gamelan kemawon nyuwun duka ingkang kathah ning ora apa-apa panitia ya wis oke. Wis oke. Malah ripalungguhan iki waranggana sing adate yen ning YouTube awake dhewe ke mung 5 utawa 6 iki malah dadi 7. Pamrih kabeh sing mirsani entuk pitulungan saking Gusti Allah. Pintu ki 7 muga-muga tujuane sing kepareng rawuh sedaya dipun berkahi kalian Gusti Allah taala. Ya, arep ngatur ketembang apa sadurunge ngaturi Mas Duju. Ibu Sukesi luwih dhisik mergo iki mantune wong Blitar. Oh iya, coba ditanjake. Yen nang nggen YouTube, nggen TV kulino mirsani ning yen langsung piyayi Blitar iki mbono wis arang-arang ngerti secara langsung kaya apa to Sinden Kesi. Ayo, Sinden Kesi bojone Yoga Supri. Ya kuwi. Kene lho yuk. Ayo. Iya disusul karo adik-adikmu. Iki biyen nate tak wulang ana ing isi Surakarta jurusan pedalangan ana Mas Samtidar. Ayo. Adoh kuwi. Saka Silorejo ya Mas Samtidar ya. Adoh kepareng rawuh mrene terus Langge. Terus karo Mas Beni barang kuwi adoh saka Ngancar rene nggawa nanas mergo kepengin ngaturke bulu bekti karo gurune karo dosene. Iya, gawake sak kebo. Matur nuwun Mas Beni. Iki piye Mas Beni mang bayar 200 ya ngono. Ora mboten. Bu Kesi matur dhisik karo para lenggah, para pamirsa mliginipun Bapak Ponari Ibu Tumirah. Minangka tamba kangen wis suwi banget lho dhewe ra ning Blitar. Ayo. Nggih, ning saderenge kula matur kalih Pak Ponari kula badhe parian kok Pak Dalang. Parian pripun? Lek penggender gawan iki kaya ngono kuwi. Lek ora gawan ngono mesti kaya Supri gender turu dek. Kula badhe pantun Pak Dalang. Piye? Makan ikan gabus dan makan telur puyuh. Saged. Bojoku sing bagus, muga-muga ora wayuh. Amin ya. Sebab sore mau atiku sakit banget. Iya. Ngerti ra sakit? Piye iki mau piye pariane piye? Hah? Baleni? Piye? Makan ikan gabus. Dan makan telur puyuh. Bojoku sing bagus, muga-muga ora wayuh. Amin ya rabbal alamin. Telur puyuh aja nganti dibakar. Aku ora bakal mayu waton sampeyan sabar. Ayo. Ayo. Loh, sore mau iki atiku keloro-loro lho, Pak. Enek apa wong ayu? Loh, neng kuwi mau ning bantah wayang sore mau ning jejer wae wis gayeng lho. Lamun to ana wayang Prabu Puntadewa iki bojone mung siji, ngono to? Dewi Drupadi. Dewi Drupadi. Ping pindho ya kuwi Dalang Cahya Kuntadi. Ngono to mau? Nanging apa aku ngomong ngono to, Mau? Ketok ora ketok ya. Ketok mau ngomong ngene pas mendem ketok. Sing ping pindho Pripun? lamun to kok ana wong wedok ayu terus dirabi dalang kondang ning kok gelem ngrabekne bojone sing lanang kuwi mau ndek bojo meneh maksude. Heeh, piye? Kuwi engko bakale munggah swarga. Kuwi mau ngono to sore mau. Kabeh dadi seksi lho Pak ya. Terus dalange ya ngendika lamun to kok ana sinden sing bojone dalang ning bojone kok ora entuk wayuh, kuwi engko bakale mlebu swarga ning swarga jahanam. Nganyeli sakit. Sing ngomong sapa kaya ngono tak tapukane lambene. Sapa tak golekne slek tapuk nggih manuk nggih sapa.
Sing ngomong dudu dalange ning tokoh wayange Kresna apa Werkudara ngono to mau sing ngomong. Heeh. Dudu dalange. Dadi dalange mung mewakili karakter seorang Kresna karo Werkudara. Lek nyalahke aja ning dalange, ning nyalahno ning wayange. Lah piye wayang iki semene penake didol apa piye ayo. Ben diseneni karo Mbah Sukron ayo. Ora ngono kuwi ning sik jujur. Asline ning ati kecilmu kuwi terbersit ra pengen wayah meneh. Jujur. Lha iki iki ning gitar njur kok seksekne piyai akeh ngono. Iya to, mumpung iki ning gone maratuwaku terus ditunggoni karo Mbah Sakron karo Ibu Suci. Mbah Sukron Suwanda Sakron ora. Lah kuwi sing mari bojomu ndang wayu iki kleru nyebut maratuwa ngono lho. Ngawur. Ngene lho Bu Kesi. Pripun? Ngomongne aja nembang ya sing penak ya. Mah aku ora bakal nembang aku kumpungan. Lah kon piye? Aku kon piye? Tak seksekne karo Mbah Sukron, karo Mbah Suci, karo warga masyarakat Ponggok kene. Aku kan mantune Piyayi Blitar. Kan biasane ngeten lho Bapak Ibu. Dalang niku menawi mulai kondang, tur ganteng ijik enom, bayarane larang niku godane 3 perkara sing abot. 1 harta, 2 tahta, 3 wanita. Lah, dari kuat-kuatan yang sampean ning harta duit wis gampang. Tahta sampean ya wis dadi dosen. Wanita iki lho godhone wong wedok ayu iki lho sing berat. Sampean tak aturi prisa ya, tak elekne Bu Kesi ya. Nun sewu. Wong wedok yen cemburune terlalu berlebihan bakal membakar keharmonisan rumah tangga. Nggih napa mboten, Pak? Sampeyan wong Blitar mosok ora ngewangi aku. Nggih mboten. Sampeyan modele ngewangi Kesi iki nyapa lho ora. Iki wong Tulungagung iki ora nggih. Terus ngene Bu Kesi, sampeyan karo omah-omah wis pirang tahun? 16 tahun. 16 tahun. Putrane wis pira? Alhamdulillah manak 4. Nah, kaya sapi ya manak ayo. Wis 16 tahun, mestine apal karo watakku? Apal. Nah, saiki sampean ngerti karo watakku. Kapan seorang Cahya Kuntadi njaraki wong wedok liya yen nang sampeyan? Ora tau to Bu Kesi? Mantu kaji, mantu mau balik ya ora aneh-aneh. Ya wis, aku lek ngene iki tok goblok. Wis sing tresnani sampean sik akeh lho bapak-bapak niku sik keling kali sinden Kesi nggih, Pak. Ngertos kali sinden Kesi nggih. Kangen. Aja mung kangen tok ya nanggapo barang lho, Pak. Ayo. Saiki nembang Bu Kesi aku arep matur apa sik, monggo. Nggih. Kula badhe matur konjuk dumateng keluarga besar Bapak Ponari nggih. Nggih. Matur nuwun ingkang dalu menika sampun mercaya bojo kula, Mas Cahya Kuntadi lan ugi Bapak Mara Sepah kula, Ki Sukron Suwanda kinen nglipur ngregengaken adicara dalu niki nggih menika Ruwat Amurwa Kala. Mugi-mugi sak sampunipun pahargyan wayangan dalu niki keluarga Bapak Ponari tansah pinaringan katentreman lahir batin. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Sehat sedaya. Amin. Gampang anggenipun pados sandang pangan. Amin. Tahun ngajeng menawi sampun tambah rezekinipun, sampun kesupen nanggap payah malih nggih, Pak. Matur nuwun. Kiai kene iki apal kulino ngrungokne sampean ning radio lho ya nggih. Lah iya, gaene turu ngloni radio. Nah iya ngono kuwi. Banjur minangka tandha tresna iki jane muridmu Mas Beni iki sing sok rebar wisuda. Ayo. Kuwi ngersakake mau ijole nanas ya kuwi Ula Tampar. Ayo Nyidro Asmara. Iki karyane Mbah Sukron to kuwi. Nggih. Nggih. Diaturake dhisik Bu Kesi dibawani langkung rumiyin pangkuripun. Ya. Medhek seri angling darma ana crita tingkae
rawuhane sang maha wiku anengge kinaga raja masuk Mataraman mangke mlebet langgamipun saking ompak. Mangga. Sasileh nyinaga sarjana seni, magister seni. Somat tenan ya. Kaya ngono penake dasare ya pancen ya sebagian besar iki pengrawite Mbah Sukron. Ya. Tur ya aku iki sak jumblek lagi ngerti iki ing atase ruwatan kok metu aja lamis. Ha iya. Yen ora Mbah Sukron kan ora enek. Dasare ya sing nyinden ya lara amis. Ha iya. Apik bergas temenanan. Ha iya. Mangke nggih dangdutipun kula nggih pemanasan Mbak Birgita, Mbak Winong karo Mbak Wanda mang jumeneng nggih dangdute. Ditelaske langgame luwih dhisik. Ayo. Ayo, Mbak. Kunangan Sri
Terima kasih. Susuwe